Wah, matur nuwun. Bejo kemayangan ora kaya piyahe Kemojing, ora kaya panjenengane Mbah Sumadi. Sebabe apa? Iso disengkuyung karo Dek Ayu Purmalestari. Mergo iki gembonge warga laras. Macane nggone Mas Eno ya iki. Iya. Ning kuciwa banget sesuk ning kono wetan ora iso nderekke. Sebabe Dadi bintang tamu ning Solo nderekke Mas Tengkleng. Nggih, pangestune Pak Dalang. Pak Marsono wis kuciwa banget iki mau. Terus dheweke iki jane arep ngotokke 500 terus ora sida. Mbok anu diundur. Wes. Dundur-dundur kepiye? Kok yang ragat bola-bali mung kumpulan madang medang wae. Ya mbok nek gelem diundur ngono lho. Ya, Ben muga-muga. kula ki iso yuk melu ngono lho Pak Dalang. Melu ngono ngene ngono ya. Heeh. Jan. Ngiras pantes, Nduk, minangkani pamundhut iki Pak Marsono dumadakan request. Pak Rosmanto, Pak Tejo lan Pak Dirin ya nyengkuyung rawuh ngersake langgam dadi ati sing ngaturke Mbak Ayu engko arep disawer 200.000. Oh nggih, siap. San gawe nggih. Nggih. Disugata lan ngaturaken wilujeng dalu kagem para pandemen sutresna budaya. Para rawuh sedayanipun, para kadang KSGP ingkang sami rawuh wonten mriki. Nggih menika kadang kula Mas Bima Sena. iya. Mas Heri saking Tangerang ugi nderek wungon, Pak Ngasman Gludukan Bawen, Mas Sartujan wonten dalem. Kalian Mas Arifin Danasri. Oh nggih, mugi wilujeng sedayanipun matur nuwun. Pak Glondong Kijan saking Pathuk Gawe Mulya. Wah, jan. Sugeng dalu Mbak Cange. Nggih. Sugeng dalu Mbah Glondong, mugi sukses dayanipun. Matur nuwun. Dibawani nganggo Asmarandana. Sing nyiter ya lali mau ora tak aturke. Sapa? Iki ya wiyagane Mas Eno. Jenenge Dik Bima. Dik Bima. Ning dudu Bima Sena. Iya. Nek Bima Sena kae wong duda saka Gombong. Sing arep golek jodoh playune ngetan. Tekan ngendi? Tekan Blambangan. Mergo sing digoleki urung ketemu. Goleki Weton Senin Wage malam Rebo Legi. nek Senin Wage iki malem Selasa Kliwon. Le ngeden Senin Wage, le Brojol Rebo Legi. Dadi urung Ketemu sing goleki. iya. Lanjut. Suara kok jan ora tau esek, kemlethik kaya emping. Lah kok kaya emping. Lho tegese iki renyah ngono lho, Nok. Oh, alhamdulillah. Ana kala mangsa swara iki kanyes-kanyes. Iya. Ana swara gebember. Iya ana. Orang gebember niku kaya ngomong
apa? Kaya suarane Kusnul kan gebember kan. Iki wonge ra menyang. Ora menyang. Ning ndi? Ning puskesmas. Kangen ya Pak Dalang. Ora kok kangen kaya apane wae kangen. Lah apa aku sih kok kangen lho. Lah ya ditekokke wae kok. Yen angel ke Ora kreatif. Iya. Buka celuk nduk dados.
luar biasa. Kowe nembang urung rampung Pak Marsono kok munggah. Wah, Iki arep menika Pak goyang arep Marsono. duet apa piye, Nduk? Kok Pak Marsono munggah? Niki mboten namung nyawer. Nah, rak ngono dicetake. Matur nuwun sanget nggih, Bapak. Jan-jan. Piyai wajah-wajah sing arep mlebu swarga ya ngene iki lho, No. Lah, Jaya ngger kurmu sinden nembang penyanyi nembang ya to. Terus anane pira raga sak dompete dibuka, diparingke sinden utawa penyanyi. nggih. Dintekke, Pak. Nggih matur nembah nuwun, nggih Nggih, nembah nuwun sampun, sanget. nggih. Iya ya lungguh meneh ya, No. Pirang-pirang Nduk sing kepareng